Nggih, Bapa Penemban. Cadung tangan kekalih kapundi wonten mestaka. Mugi dadosa jimat paripih paring pangestu saking Paduka Kembaning Sukalima. Mboten lagi mugi dipun prayogiaken anggen Paduka pinarak lelenggan Rama Penemban. Kawula nuwun kantos boten kirang prayogipun Bapa Ngabian Tara wonten ing ngarsa Prabu. Kawula nuwun. Manggita Kakang Narapati ngawunggu. Kakang Prabu Pasukarno Sarawa Paduka kula ngaturaken kararjan. Mugi katur wonten rasa Paduka Bapa Prabu ngawunggu ingkang katemben rawuh. Kawula nuwun inggih Yayi Prabu. Lulus Raharja pisowan kula Hanis Kala. Wangsul pangastawa kula kantur Yayi. Nggih Kakang Narapati. Kula tampi tangan kekalih kapetek wonten ing Pernaja. Hanyembuhana arah daging ingkang nyuwuna pangastawa saking Paduka Bapa Adipati. Mugi dipun prayogiaken anggen Paduka pinarak lenggah Bapa Prabu. Kawula nuwun inggih Yayi kados boten kirang prayogi ingkang Rama Ngambiyantara wonten ngarsa Paduka Yayi Prabu. Kawula nuwun. Mengkoto paman Pati Harya Suman. Kawula nuwun wonten timbalan ing ngadhawuh sinuwun animbali dhateng abdi Paduka ing kepatihan. Marmo pakenira paman panjira wiji marap pangayen hayu dadi kagiyating ati pakenira paman Pati. Kawula nuwun nulinggih. Dupi Pati Bro tampi timbalan Pandukendra. Raos manah yayah alang-alang salombo pinanjir wonten ngalun-alun katempuh ing maruta gung. Dadi mejot kimitir para kaliyan Mas. Nanging Dupi Pati Bro Ngabiyantara wonten ngarsa Prabu. Raos manah asrep yayah siniram tirta wayuan jenjang datang pisan anggadhahi raos maras. Menapa ta sebabipun hawit Pati Bro ngrumaosi andam panggetan kawula turta sawetawis anggen kula suwiteng Narapati. Hamba bilipun Narapati anandang dosa alit sakit ageng dumugining pejah. Sinten ingkang kepareng muruba masisa muhung Paduka ingkang sinuwun. Tembung tajah wadana kakurta wonten ing abahan kapandura warasta ingkang lumit. Sampun to ingkang siyang Nandyantaratri sampun